Werkudara. Saiki mung karipun Kakang lan Siadi kang bakal ngayati kamukswan. Aku dhisik apa kowe dhisik? Yen ora selak karo batinmu ucapmu kang kaya mengkono mau dudu suwidining pitakon nanging panjaluk. Lho, panjaluk piye? Njaluk tulung supaya aku gelem nyampurnake patimu. Sebab atimu wis krasa yen bakal ora kasembadan nggonmu gayuh kamukswan iki. Upama bener mengkono banjur kepiye wangsulanmu? Aja nganggo tembung upama, iki dudu wadi nanging kasunyatan. Tata lair kowe mesem guyu nanging batinmu nangis. Merga wis krasa yen ora bisa mokswa bareng karo Pandhawa. Yayi, cekake ngene. Dina iki wektu kang pungkasan pun Kakang sak pejagong lawan sira Yayi. Mongko Siadi wis mengerti marang pepetenge atiku, maragake tak rungokne ucapmu kang wekasan piye. Munggo dalan kang kudu tak ambah. Kresna kakangku, sakabehing laku kuwi sarwa ana watese. Sawise ngayahi kamukswan sadengah jalma kang duwe tekad gegebengan wis ora wenang kapurba kawasesa. Bener luputing patrap nggone gayuh kamukswan amung dumunung ana tekate dhewe-dhewe. Perkara iki tumrap aku kesusu selak ngoyak apa lamun sabaro ngenteni apa. Tegese piye? Mungguhe ngaku tinimbang kesusu mung butuh bebarengan mati kang wigatine mung genepi tata krama. Luwih dhisik ngrampungke dharma sing wis dadi kesanggemane. Aduh adhiku Di. Pun Kakang nganti ora gatuk gayuh weriting budimu. Wis meh ganti alam kaya ngene si Adi seka bermranata empan papaning dharma. Mara aku tuturana mungguh sesanggeman apa kang kudu si sira rampungake minangka ganeping dharma. Dumitahku ana jana loka iki mungguhe Hyang Sukma mesti mengku karsa kang wigati. Wigatining karsa mau kena ginagapan saka empaning budaya makartining pancandriya ya pamoring cipta rasa budi lan karsa. Wedhare piye? Mungguhe ngaku amrih gampange ringkesing gati mau mung diperang dadi loro. Kang sepisan tumrap uriping jiwa yaiku kapribadenku, kang kapindho tumrap uriping raga yaiku uripku. Ana jana luka kang kudu sesrawungan kelawan bebrayan werna-werna. Bab kapribaden ora perlu tak